Woi, kurang ajar to nyeluk dalang kok. Lah ora bukan programmu kok tinggal mengo. Ha ya ben ya ora apa-apa. Aku sok tak tinggal mandek, sok tak tinggal mengo barang. Piye rasa baleni? Ora, aku Anggo mandek ning kok. butuh 200 ora. Ya butuh. Lumayan lho bangane keruk wedi. Aku gak keruk wedi gak. Ayo, kok keruk wedi. Lah aku sadurunge tak disinen rak keruk wedi kali Praga kae. Oh, karo sing lanang. Sing nyemplung sing wedok. Oh. Malah tatin sing nyemplung, tatin sing lanang ning dhuwur nampani kae kronjote kae. Sok. Terus dhek nengah meneh kerubyu. Kayak yuyu kakak. Ombake dadi gede banget ya awake semono to. Kerubyu. Terus nyilem blubuk. Sedelo kae munggah wis nggo wedi nang sirahne gluwak. Aku ndelok saka jembatan kowe ngopo Tin? Ajeng gawe kamar Pak. Mesake gawe kamare kok mbok sambat aku tak tukokke pirang menit. Ha mbok bojomu sing nyemplung. Ampun mengke ndak ilang. Kok ilang? Dikom suwe banget. Apa iki? Iya. Nek bojone nyilem iso bablas, nek tatin rak tanpa iso kesilem. Lho nyilem ngrekoso ae. Anggere kemambang meneh. Anggere nyilem kemambang meneh. Aku ya muni sudeten. Iki bahasa apa ta? Ora apa. Hah? Lingsem. Bahasa apa? Yen kemutan. Iya. Yo nanti. Nembang. Sida kuwi mau. Ayo. Gak. Iki lho tak cepake. Mok gak. Ning rasane